wah aku dodol tempe mendoan. Wes. Wah, jenengan ra tau ngrasakne tempeku to. Wah, jenengan ning ngrasakne. Mumpung dereng kebacut ampun. Lah ngopo? Tempene bosok Pak. Bisa. Kula kenal kalih Eka niki teng pasar critane riyen. Iya. Mriku dodol tempe, kula dodol manuk. Lah manuk kula mabur notol tempene Eka lenger, Pak. Ngungkuli corona. Mergo tempene bosok niku wau, Pak. Pun jenengan nek ditawari tempene Eka, ampun. Kowe ki ora usah memberitakan kabar hoak kuwi jenenge kan jatuhkan apa jenenge daganganku. Ora, pokoke aku kudu menyehatkan bangsa. Lah pokoke bangsa iki ora entuk mangan tempemu. mergo Bosok tempene. Lah salahe manukmu sing ndridis kok. Lho. Ngerti tempe tak dol ditotol. Pokoke takon nginguk tok kok jano kok. Walah nono. Piye meneh? Kowe ki urip sepisane kok dadi wong lanang kok ya kere. Kere kok mbiyen gelem. Mbok yo sing sugih-sugih ngono to nono. Aku ki kepengin bahagia. Rung waktune sugih mbok kon sugih. Kaya kanca-kancane kae do dibahagiane bojone. Keluarga bahagia iki ora ditentokke karo duit tok. Oh, dadi bojomu. Ya kono rabi karo kancane kancaku ana. Pengen bahagia. Dhuwur bruku tok ngisor ngowoh. Ben. Lah dhuwur kudungan lho ngisor warungan. Yo ben, wong tak jamane saiki yo ngono kok. Yo misal ki tak buka warung ki warungan ku yo terus kadang yo mampir bareng. Biyen sik seneng coba warung kae. Lah ndudukku mesti mampir wong tamu dik mben kaya rong wae kok. Mulane kuwi ra tau nang warung wedi nek kok tagih. Sapa jenengmu anu Ton Saiton? Lho kok jaren.